Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tak diperanakan. La ilaha illallah. Jadi backing vokal dijawab gitulah. Tiada Tuhan selain Allah. Sebelah sini. La ilaha illallah. Bagian tengah jangan sampai kalah. Peserta dari mana? Hah? Oh, Borobudur. La ilaha illallah. Bapak-bapak jangan sampai kalah. Bantere pun teng omah tok, Pak. Jangan kalah dengan wanita. La ilaha illallah. Tepuk tangan untuk masyarakat Karanganyar Borobudur, ya Allah, semangat kabeh. Ki kados mekaten. Dadi la ilaha illallah, ora ana Tuhan sing patut disembah kejaba namung Gusti Allah. Kula dadi menungso ki aja kegedhen rumangsa. Aja rumangsa bisa tapi bisa rumangsa. Awake dhewe ki dudu sapa-sapa ning ora aweh pitulungane Gusti. Mula urip nang alam donya ki aja padha sembrono, aja ninggalne Allah Subhanahu wa taala. Ittaqillaha haitsu ma kunta wedya sira maring Gusti Allah ning ngendi wae sira panggonane. Awake dhewe urip krana Gusti Allah, sing maring kenikmatan nggih Gusti Allah, sak waya-wayase do wangsule nggih dateng Gusti Allah. Mula sing nomor 1 rumusnya adalah perbaiki selalu hubungan kita dengan Gusti Allah sebelum melangkah kepada yang lain. Mergo donya saisine niki sing kagungan Gusti Allah. Panjenenganipun Almafurlah Romo Yai Thaifur Mawardi, pengasuh pondok pesantren Darut Tauhid Purworejo ndawuhaken, wong niku sebanyak apapun masalah, arep atine gelisah, golek rezeki seret, anak angel diatur, wis rumah tangga niku kaya-kaya niku ora ayem. Kita niki kaya-kaya golek rezeki angel to, Mbak, masalah kok abot ora karu-karuan. Nomor 1 yang harus diperbaiki adalah sholatnya. Berarti sholat itu adalah sebuah hubungan puncak antara makhluk dengan sang pencipta. Berarti nomor 1 yang harus diperbaiki adalah hubungan antara menungso karo Gusti Allah. Mbak, lane hubungan karo Gusti Allah apa ra nyambut gawe ya padha ae merongos ra iso mangan, Mbak. Wong Kanjeng Nabi wae ngelingne jare menungso ki harus bertebaran ke muka bumi kudu nyambut gawe. Ya'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esuk hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Ora munafik kula jenengan sedaya niki butuh donya, ora duwe donya ya mumet. Omah kula Madiun jam 5 isuk kalau wau matur subuh berangkat. Mantun niku 8:30 kula pun melebet Magelang kota. Jam ini dah 8:30 jam 9:30 nggih. 9:30 kula pun melebet mriki. Kula nek gak gawe donya ora teko nggon. Mobil ki donya Loh, kan iso mlaku, Mbak, kapan tekone? Kanjeng Nabi lho Mbak ra gawe mobil, ora teko-teko nggon. Nang omahe Madiun kok ning ngene Magelang sak jam teko ora ya ora mungkin. Engko sore iki acara sik ning ngene Semarang, sesuk ning ngene Malang. Ra gawe mobil apa ya? Ora teko nggon to ya. Kudu gawe donya. Kula ngadeg teng mriki lho ngapunten. Disawang panjenengan sedaya nek gak gawe donya ya ora patut.
Loh, klambi iki donya kok. Pakaian ini dunia. Berarti kita sholat pun juga menggunakan dunia. Mukena sajadah kuwi donya kabeh. Kangen karo Kanjeng Nabi, pengen ziarah ning ngene Masjid Nabawi, pengen napa niku cedhak karo Gusti Allah, mendapatkan ampunan Gusti Allah, budal ning ngene Baitullah, haji utawa umrah. Gawe duit niku donya. Lah gak duwe duit mlaku wae, Mbak. Lho, pakaian ya donya. Mungkin nek nggo sepeda barang gak perlu numpak pesawat, Mbak. Nyatane ya iso teko nggon senadyan perjalanan itu berbulan-bulan. Sepeda iki ya donya. Pemene kok duwe duit, luwih cepet tekoni. Pesawat, donya. Lho ben meleh kok ben ra sida ngantuk. Soale ngaji ngeten iki syarat ngantuk pengumuman. Oh, ngaji ngeten iki iblis ki wah bertebaran di mana-mana. Ketoke ngaji ngeten iki alah seasik-asiknya ngaji. Iblis itu enggak akan pernah berhenti untuk menggoda. Ora ketan pisan pindho mesti karena ada iblis itu yang namanya wasnan, memang tugasnya nggoda menungso ben males oleh ngaji. Nggih dilunggoi pundak awake dhewe dadi arep mangkat ngaji rasa-rason. Penak elek senden ae to ya Allah, ya Allah. Nek mboten ngaten ngetoki ngrungokne pengajian. Apa meneh sing cedhak karo tembok ngono ngene roro turu lah wis. Iki cedhak salon barang kuwi. Roro ku merem ra krasa. Jenengan ngaji buka Quran, buka surat Yasin, lagi entuk sak kebet lho mripat ra iso melek. Natos napa mboten? Mergane iblis wasnan niku memang tugasnya nyebuli gelepung ning ngene mripate wong sing lagi ngaji. Ngono. Makanya sekali-kali ya perlu dikageti ben melek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku mau teko ngendi? Oh iya iblis. Dadi gawe donya, kita ini enggak luput dari yang namanya dunia. Kabeh butuh donya, tapi ngapunten, jangan hanya gara-gara kita fokus dengan dunia, kita justru melupakan dengan yang memiliki dunia. Tapi golek donya kanthi cara gawe seneng sing duwe donya. Jadi rumusnya kados ngaten, umpamane jenengan badhe nyekel ayam, pitik, napa mrene Mas Dani? Ayam sami nggih pitik nggih, pitik. Sing panjenengan cepeng niku babone dhisik napa anake dhisik? Lah kenapa kok babone? Sing dicekel babone dhisik aja anake dhisik. Sebab nek sing dicekel babone dhisik niku anake ketut. Tapi nek sing dicekel niku anake babone. Gawe yo seneng sing duwe donya. Sing duwe donya niki Gusti Allah. Mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kalih Gusti Allah. Allahumma alam mbak tangga kula nggih enten donya tok. Tapi ra eling karo sing duwe donya, salat yo ora tau, apa meneh wong wedhite ra karo-karuan. Tapi sugih mbak uripe seneng. Ben taun mesti dolane nang luar negeri. Enten apa mboten? Oh kathah. Ora usah dimereni. Ngapunten. Amapula Ramaya Thaifur dawuhaken wong ki aja meri karo wong sing diparingi keluwihan donya karo Gusti Allah. Sebab percuma, kabeh iki wis ana jatahe dhewe. Gusti Allah le maringi jatah kenikmatan niku gak delok-delok. Ora peduli sapa wae nek Gusti Allah ngersakne nekdirake sugih, nekdirake dadi wong sing uripe penuh dengan kekayaan gemerlapan saged mawon. Ora peduli kuwi ngono wong kafir apa wong mukmin apa wong taat apa ahli maksiat, Allah bisa berikan. Makanya gak perlu dimereni. Apa meneh adoh karo Gusti Allah tapi hidupnya bergelimpangan dengan yang namanya kekayaan dunia. Bisa jadi kesenangannya adalah merupakan istidraj, jebakan saka Gusti
saka Gusti Allah. Man kana yuridu haratal akhirati nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu haratad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan di dunia, maka dia akan mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Pingin senengi mulyane bejane nang akhirat, direwangi donya gawe senengi Gusti Allah. Golek donya ya sesuai aturane Gusti Allah. Jelalah diparingi nikmat kathah utawa sethithik panggah tetep eling lan urip kanthi aturane sing duwe donya. Mula uripe bakal digawe seneng ora ana donya tapi besok ning ngene swarga. Allahumma. Tapi nek senenge hanya mengharapkan menghendaki no donya tok, direwangi pengen sugih medhit bendang mlumpuk, menghargai waktu tapi meninggalkan ibadah, akhirnya belas ra tau salat. Karepe masa tua biar tinggal menikmati, kaya umur sing ngatur dheke. Padahal umur rahasiane Gusti Allah. Ternyata bareng tabungane wis melumpuk, karepene wis tuwa kari pensiun, ongkang-ongkang ning omah menikmati hasil jerih payah, tapi pangapunten urung sempat menikmati donyane wis kedisian. Malah rayahane anak putu. Kadung ndak salat, kadung medhit, mati. Lah rugi apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Padahal ibaratnya kaya dene wong kerja golek penggawean no donya. Kula jenengan sedaya besok mlebu kubur nang akhirat ki pantes ning swarga apa neraka, besok ya ana interview Besti. Jadi interview niku mboten namung no donya tok. Karo golek penggawean ngono diinterview ki cocoke panggonke ning ndi. Semono uga ning jero kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Enten interview saking malaikat mungkar lan nakir. Percaya karepmu, ora percaya ya karepmu. Tapi nek wong ngene sing ora tau ngaji ya nyauri ngene, kaya ruru akhirat kaya tau mati. Ya ngono. Memang nek urung tahu ngalami seolah-olah yang namanya akhirat itu adalah dongeng. Dunia adalah kenyataan. Tapi mengko nek wis mlebu kubur kebalikannya. Kubur dan akhirat itu adalah sebuah kenyataan, dunia itu tinggal dongeng belaka. Getun manggone ora nang ngarep, kabeh getun manggon ana mbu. Mlebu kubur awal kehidupan akhirat ada pertanggungjawaban, ketoke mati tapi asline urip. Lah kok ngaten Mbak nggih? Lah kula jenengan sedaya lewat kuburan padha uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing diuluki salam? Jenenge jero kuburan ku ya. Napa jawab lho Mbak? Jawab, urip kok. Lah kok ngerti nek urip Mbak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Mergane urip makane diului salam do iso jawab. Iso jawab diului salam. Mergane urip. Nek jero kubur ya ngono. Sunai nek liwat kuburan nuluk salam mergane sing jero kubur kuwi urip. Jawab. Barisma ngerti-ngerti, nah terus mriko urung. Ya aja sik to. Aja sik. Dongakne muga-muga kula panjang umur paringi sehat. Semono kadonga dinonga nggih, saya paringi sehat panjang umur barokah amin Allahumma. Amin. Asline ya wedi mati ngono. Apa sing rawat wedi mati? Apa yang wedi mati? Tapi dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Jadi ning jero kubur niku urip, enter interview saking malaikat mungkar nakir. Ning bedane ngeten, interviewne donya niku sing jawab ilat. Dadi iso alasan reno-reno. Tapi nek alam kubur interviewne malaikat sinten sing jawab? Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci,
tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab sinis ilat lambe dikunci rapat kali Gusti Allah. Sing jawab tangan sing dadi saksi sikil. Terus pun di tangan kula jenengan sedaya oleh jawab lan sikil niki dadi saksi gumantung pakulinani awake dhewe nalikane urip teng alam donya. Kula njeng Sunan Derajat ngemutaken jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada. Sadarana donya mung sedhela sak wayah-wayah mesti bakale mati. Mangkane sluku bathok ela elo sira menyang leh oleh payung mutra sluku bathok ela elo sira menyang leh oleh payung mutra majendit lolo wong yen obah deni bocah yen urip golek wit Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah fi salatan karimatan fi dawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sluku niku sikil, bathok niku sirah. Bathoke elaelo niku gambarane wong wiridan kudu eling dateng Gusti Allah. Sira menyang sala le oleh. Ini bahasa kiasan. Sira menyang Solo niku maksudnya bukan kok bapak dolan ning ngene kutha Solo. Ini bahasa kiasan. Sirama maksudnya siramo. Siramo berarti kan membersihkan diri. Yo saking regeting jasmani, yo regeting rohani. Ojo jasmani tok sing diresi tapi rohani ini reget. Alah. Jelegenane resik didandani ayu glowing kinyis-kinyis gagang ganteng jerone basa. Kula jak tuku karcis omah swarga. Pengen omah swarga napa mboten? Pengen? Halo? Pengen omah swarga sing sae napa sing biasa? Standar napa VVIP? Ana rupa ana rega Besti. Pengen sing apik kok nyemplungi saidik. Loh tapi kula mampune namung kados mekaten Mbak, maka ini ada bahasa yang kudu dilurusaken. Sedekah niku adalah sesuai kemampuan, ora saiklase pengumuman. Sedekah kok ana wong ngomong saiklase kuwi asline basane wong cetil iki ngono kuwi. Alasan tok arep ngetokne saidik ben gak dipaido dadi alasane saiklase. Sedekah niku sesuai kepantasan. Umpamane kagungane pancene no donya niku rezekine cumpen. Niki napa nih Mas Rani? Sithik niku napa? Cupet. Rezekine cupet utawa setitik paling enggak cukup namung kagem kebutuhan omah. Sedekah setitik diniati kanthi ati ingkang ikhlas. Pancene kondisi mula ya pantes mawon. Apa maneh ingkang sedekah menika babar belas memang dalam bawah garis kemiskinan,
tapi pengen aweh tetulung tapi dana ora duwe. Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Duit ndak duwe isone mau mesem tok gawe atine menungso liya marem niku ya pantes. Gawe tenaga Mbak wong duit mboten gadah pantes. Ya ala nek gawe tenagane wis ringkeh Mbak soalé wis tuwek. Ngetok tok memenuhi kewajiban ngumpuli masyarakat melu gotong royong senadyan to niku mau ngangkat botol sitok ora apa-apa. Paling gak umpamane ora iso nyapa-nyapa ngetok tok ya Allah gawe marme meseme wong liya niku mau termasuk sedekah. Sing ndak pantes niku nalikane duwe tapi ngakune ndak duwe. Eneng kota amal mubeng jane nyangu tapi ngakune gak nyangu. Gelange gedhi-gedhi, kalunge dawa, ali-ali ya duwe, mobil motor ana, omah ya gedhi. Nyemplungi crit ngono ta. Lah lek mung ngisi kok mong saiki to yuk Kang, sedekah ki saiklase, cetil asline pengumuman. Cita-cita swarga pengen omah sing mewening nyemplungi 2000 padahal kalunge dawa gelange gedhe-gedhe teko sikut. Enek modelan tiyang ngaten niku. Oh, wonge ya teko. Gusti Allah ngemutaken anak indadzoni abdibi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Diparingi rezeki karo Gusti Allah sing luweh-luweh turah-turah tapi kagem kepentingan umat, kagem sedekah amal jariah niku kok kateeman cuwetel muwedite ra karo-karuan seolah-olah dadi wong kang melarat. Mula umpamane karo Gusti Allah digawe melarat tenan aja nangis. Tapi dalam keadaan kesempitan ya Allah paribasane dinggo mangan sedina sewengi wae golek-golek. Tapi ternyata ada orang sing susah nyuwun pitulungan, dianya masih mau mengeluarkan hartanya ora ketang setitik. Dialah sejatinya orang yang kaya. Tapi duweni bondo kathah, cuwetele ra karo-karuan, ora gelem sedekah niku asline wong melarat tapi macak sugih wong. Kula muga-muga kula panjenengan sedaya niki bener-bener kagelengaken wong kang sugih donya sugih akhirat. Ya sugih atine, sugih ilmune, sugih sabare, ya seneng sedekah jariah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun kula jak sedekah amal jariah nggih. Kagem tepeti pangapunten sedekah niku ibarate kaya dene wong mancing. Wong mancing niku sing ditokno cilik tapi entuke gedhe. Sedekah niku nggih kados mekaten. Insyaallah Allah ngijoli kanthi kenikmatan ingkang langkung barokah. Allahumma. Gak usah dadak ngenteni ikhlas, kesuwen pengumuman. Sedekah ki kudu ikhlas, Mbak. Betul sing apik sedekah niku kudu ikhlas. Tapi nyun pangapunten, nyun pirsa ikhlas niku gampang napa angel? Lah nek angel apa arep ra sedekah? Ngenteni ikhlas niku kesuwen. Dadi sedekah niku lah tapi umpamane ketok moto ngoten niku berarti rak ya pamer no Mbak. Perkara pamer ki urusane sing nglakoni karo Gusti Allah. Niatan hati seseorang tuh nggak ada yang tahu. Sing ngerti pribadine sing nglakoni kali Gusti. Jangan mudah menghakimi niat hatinya seseorang. Ojo gampang suudzon pengumuman. Nggih. Apa meneh zaman sakniki usume titik-titik konten. Niki ora ana sing ora cekelan HP. Dadi foto cret. Umpamane kadang-kadang zaman saniki titik-titik update status kok piye. Pengajian dulu Besti. Dengan karisma Madiun. Foto cret status. Umpamane maring pitulungan Jumat berkah ngono. Jangan lupa berbagi Zayeng. Foto cret status. Angsal napa mboten? Angsal mboten? Sing ra ngolehi sapa? Boleh. Mau sedekah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh saja. Jadi Al-Baqarah 271 kebaikanmu engkau kabarkan itu boleh.
Sebabnya no donya no pemane zaman sakniki tumindak elek ki nyetrum tumindak apik ya nyetrum padha nyetrume setrum no kesaenan sebab nek mong napa niku arep pengen ndake tok moto wedine ujub wedine riya wedine dilokno pamer akhirnya gak sida ngetokno duit alah sing rugi awake dhewe. Nggih, wis to, dilokno pamerno donya iki apa sing ora dipaido karo wong. Kita ini tidak bisa untuk tidak memaksakan orang lain untuk tidak benci kepada kita. Awake dhewe niki ora iso menolak dari omongan orang lain, baik orang yang menyukai maupun orang yang membenci. Leres apa mboten? Nggih, enggak bisa menolak. Kita nggak bisa memaksakan semua orang kudu seneng karo awake dhewe. Mau sebaik apapun diri kita, ono sing seneng mesti ono sing ndak seneng. Ono sing setuju mesti ono sing ndak setuju. Urip niku kados ngoten niku. Tapi teruslah berbuat kebaikan meskipun itu sederhana, karena hasil kebaikan itu tidak ada yang sederhana. Upama jenengan sedekah kok ketoke pamer, tapi tetap ono manfaatnya. Tidak ada kebaikan itu yang sia-sia. Contoh umpamane panjenengan paring pitulungan marang wong kang wetenge luwe. Dilono karo wong liya, pamer kaya iso nulung-nulung yo dhewe. Pamer mbok bene ora sama itu, kono ndang ngetokno dhewe umpama. Umpamane niatane pamer tapi ada orang yang hatinya disenangkan. Wetenge luwe akhirnya dadi waret. Wong niku nek atine seneng, dari lisannya pasti keluar ucapan doa yang baik kepada yang menolong. Ora mungkin nyedakno elek. Titanono wong sing wis ngendumno Jumat berkah mau sing wis ngekeki sego ra ketang sak buntel. Tak dongane muga-muga cepet mati. Lho ora mungkin. Mesti sing didongane ati. Ya Allah, muga-muga sing sampun awet sedekah niki ndek mau diparingi panjang umur, paringi sehat, rezekine turah-turah barokah. Ngoten. Nggih napa mboten? Maka tidak ada kebaikan tuh yang sia-sia. Kula cak sedekah amal jariah dipatutke dipanteske. Tapi nek nyawang yo ayu-ayu kabeh, wedake yo putih-putih kabeh, lambene yo abang-abang kabeh. Ki nek kota amal mubeng nek nyemplungi macrit ngono yo eman lho sae. Yo napa meleh menawi Borobudur niki insyaallah sekitaran mriki niku wonge sugih kabeh. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya raketang minimal ki 5.000 10.000 tok nah. Muga-muga Gusti Allah ngijol ingkang tikel-tikel. Amin Allahumma. Amin. Sampun siap? Sampun siap? Duwite didudut, dicungne ning dhuwur ben ketok sing ora nggawa sapa. Panitia sampun siap nggih? Saya minta panitia satu naik ke panggung. Setunggal minggah teng panggung. Sing ngejak senen dhuwur berarti sing nyontoni dhisik ya kudu senen dhuwur. Anu, enten kotak amal napa? Lah ije. Pangapunten. Panitia setunggal minggah teng panggung kali betok. Sorban anjir. Apunten niki Pak Lurah pinarak lenggah nggih. Pak Lurah rawuh nggih. Pak Lurah wonten mriku napa dateng mriki? Oh dateng mriku. Walah adoh nemen niki. Janjane umpamane Pak Lurah caket dateng mriki ngoten kula aturi tindak teng panggung mriki nyontoni ngalih kula. Lah tapi Pak Lurah niku wonten griya sebelah wonten menawi badhe tindak mriki niku butuh waktu adoh. Tapi Masya Allah saking pemerintah sumbangsihnya kagem kegiatan kemaslahatan umat kagem pengajian menika nggih alhamdulillah kathah. Nggih alhamdulillah. Oh niki sing nyontoni kula riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun sewu. Niki Pak Lurah mboten saged tindak mriki. Lintune nggih mboten saged tindak mriki sedaya kadose panitia nggihipun paring hormat dateng mriku mboten napa-napa. Saya minta petugas Saridana lainnya langsung berpencar nggih. Nggih. Petugas Saridana ngapunten nuwun sewu weling kula setunggal nggih Mbak.
Petugas cari dana, halo. Mungkin nek enten sing dereng nyemplungi, aja ngalih nang ndi-ndi ya, Mbak. Ditunggoni nganti sak metune duit, oke? Nah. Pengumuman kagem sedaya para jamaah ingkang niat nyemplungi tapi keliwatan kota amal, petugasnya dipanggil. Mriki aku rong nyemplungi ngono, aja malah alhamdulillah keliwatan duitku utuh malah ra sida sedekah. Oh diparingi kesempatan karo Gusti Allah iso sedekah golek sangune mati bangun omah ning swarga nyicil lho dimanfaataken kanthi sae. Monggo sedekah majariyah niki kota amale mubeng Allahumma kitra kitri suge sawa suge pari suge pari Allahumma kitra kitri suge bebek suge meri Allahumma kitra kitri suge bebek suge meri Allahumma sehat kabeh amin Allahumma sehat kabeh beras akeh duit sing beras wae urung diamini lek gage-gage duit beras akeh duit akeh kanggo sangu tindak haji lian lan ziarah maring Kanjeng Nabi muga Allah paring rejeki kang turah-turah lan amberkahi Allahumma niki kota amale jalan ngajine nggih terus nggih hadirin rahimakumullah wedal enjing menika acaranipun haflah lil ikhtitam TPQ Al Barokah ugi TPQ Hidayatus Sibyan kula lan panjenengan sedaya mesti ngarep-ngarep putrane dados lare ingkang sholih lan sholihah mula dipun titipaken wonten ing madrasah dhateng TPQ nggih napa mboten memang kita ini tidak luput mempunyai peran sebagai orang tua maringi pendidikan sing apik dhateng putra itu termasuk dari salah satu peran orang tua kewajibannya orang tua terhadap anak kula jenengan sedaya urip teng alam donya niki punya peran. Punya beberapa peran. Peranin apa kemauan? Ada 5. 1. Peran sebagai hamba Allah. Yang kedua, peran sebagai anak. Yang ketiga, peran sebagai napa? Orang tua. Sing nomor 4 nggih menika peran sebagai pasangan. Sing kelima peran dalam bermasyarakat. Sing nomor 1 peran sebagai hamba Allah. Jadi Allah niku gadah hak atas kula lan panjenengan sedaya oleh dadi menungso. Hake Gusti Allah niku napa? Diibadahi. Kula panjenengan sedaya urip niki tugas ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku among kagu ibadah datang Gusti Allah. Kewajiban kita yang pertama mengakui dados hambanipun Gusti Allah, maka tugas kita adalah ibadah. Wiwit lair cenger kula panjenengan sedaya menika yang pertama kita kenal adalah Allah Subhanahu wa taala. Lo kanggene wong Islam, putrane lahir cenger niku diadani uga dikomati. Ini walaupun bukan sebuah kewajiban, tapi sebuah tradisi sing ora nerak aturan syariat. Sing kuping tengen diadani, kuping kiwa dikomati. Bahkan enten amalan saking panjenenganipun Romo Yai Husain Ilyas Jawa Timur. Menika dawuh kados mekaten. Yen putrane nembe lair bayek lair cenger niku biasane kan namung diadani kalih dikomati ditambahi dipun waosaken surat Al-Qadr teng ngene bun-bunane Inna anzalnahu fil lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lan sak teruse disebulno ning ngene bun-bunane ngoten fadilahe napa mudah-mudahan
Gusti Allah jaga lare menika terhindar dari yang namanya perzinahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Jadi hak Gusti Allah atas diri manusia adalah diibadahi. Tugas kula jenengan sedaya urip niki namung ibadah dhateng Gusti Allah. Kula jenengan sedaya kudu menyadari anane urip sakniki niku krana peparingi Gusti Allah. Iso urip teng ngene alam donya diparingi kenikmatan, iso nyapa-nyapa duwe apa-apa niku peparingi Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Nek Gusti Allah ora aweh pitulungan ai dhewe ra iso urip dhateng ngene alam donya. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Maka kula jenengan sedaya anetepi rukun Islam sing nomor 1 itu bukan sholat tapi syahadat. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tak diperanakan. La ilaha illallah. Jadi backing vokal dijawab gitulah. Tiada Tuhan selain Allah. Sebelah sini. La ilaha illallah. Bagian tengah jangan sampai kalah. Peserta dari mana? Hah? Oh, Borobudur. La ilaha illallah. Bapak-bapak jangan sampai kalah. Bantere pun teng omah tok, Pak. Jangan kalah dengan wanita. La ilaha illallah. Tepuk tangan untuk masyarakat Karanganyar Borobudur, ya Allah, semangat kabeh. Ki kados mekaten. Dadi la ilaha illallah ora ana Tuhan sing patut disembah kejaba namung Gusti Allah. Kula dadi menungso ki aja kegedhen rumangsa. Aja rumangsa bisa tapi bisa rumangsa. Awake dhewe ki dudu sapa-sapa nek ora aweh pitulungane Gusti. Mula urip nang alam donya ki aja padha sembrono, aja ninggalne Allah Subhanahu wa taala. Ittaqillaha haitsu ma kunta, wedi sira maring Gusti Allah ning ngendi wae sira panggonane. Awake dhewe urip krana Gusti Allah, sing maring kenikmatan nggih Gusti Allah, sak waya-wayase do wangsule nggih dhateng Gusti Allah. Mula sing nomor 1 rumusnya adalah perbaiki selalu hubungan kita dengan Gusti Allah sebelum melangkah kepada yang lain. Mergo donya saisine niki sing kagungan Gusti Allah. Panjenenganipun Almafurlah Romo Yai Thaifur Mawardi, pengasuh pondok pesantren Darut Tauhid Purworejo ndawuhaken, wong niku sebanyak apapun masalah, arep atine gelisah, golek rezeki seret, anak angel diatur, wis rumah tangga niku kaya-kaya niku rayem. Kita niki kaya-kaya golek rezeki angel to, Mbak, masalah kok abot ora karu-karuan. Nomor 1 yang harus diperbaiki adalah sholatnya. Berarti sholat itu adalah sebuah hubungan puncak antara makhluk dengan sang pencipta. Berarti nomor 1 yang harus diperbaiki adalah hubungan antara menungso karo Gusti Allah. Mbak, lane hubungan karo Gusti Allah apa ra nyambut gawe ya padha ae merongos ra iso mangan, Mbak. Wong Kanjeng Nabi wae ngelingne jare menungso ki harus bertebaran ke muka bumi kudu nyambut gawe. Ya'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Ora munafik kula jenengan sedaya niki butuh donya, ora duwe donya ya mumet. Omah kula Madiun jam 5
isuk kalau wau matur subuh berangkat. Mantun niku 7:30 kula pun melebet Magelang kota. Jam ini dah 7:30 jam 9:30 nggih. 9:30 kula pun melebet mriki. Kula nek gak gawe donya ora teko nggon. Mobil ki donya Loh, kan iso mlaku Mbak, kapan tekone? Kanjeng Nabi lho Mbak ra gawe mobil, ora teko-teko nggon. Nang omahe Madiun kok ning ngene Magelang sak jam teko ora ya ora mungkin. Engko sore iki acara sik ning ngene Semarang, sesuk ning ngene Malang. Ra gawe mobil apa ya? Ora teko nggon to ya. Kudu gawe donya. Kula ngadeg teng mriki lho ngapunten. Disawang panjenengan sedaya nek gak gawe donya ya ora patut. Lho klambi iki donya kok. Pakaian ini dunia. Berarti kita sholat pun juga menggunakan dunia. Mukena sajadah kuwi donya kabeh. Kangen karo Kanjeng Nabi, pengen ziarah ning ngene Masjid Nabawi, pengen napa niku cedhak karo Gusti Allah mendapatkan ampunan Gusti Allah, budal ning ngene Baitullah haji utawa umrah. Gawe duit niku donya. Lah gak duwe duit mlaku Mbak. Lho, pakaian ya donya. Mungkin nek nggo sepeda barang gak perlu numpak pesawat Mbak, nyatane ya iso teko nggon senadyan perjalanan itu berbulan-bulan. Sepeda iki ya donya. Pamene kon duwe duit, luwih cepet tekoni. Pesawat donya. Lho ben meleh kok ben ra sida ngantuk. Soale ngaji ngeten iki syarat ngantuk pengumuman. Oh, ngaji ngeten iki iblis ki wah bertebaran di mana-mana. Ketoke ngaji ngeten iki alah seasik-asiknya ngaji. Iblis itu enggak akan pernah berhenti untuk menggoda. Ora ketan pisan pindho mesti Karena ada iblis itu yang namanya wasnan memang tugasnya nggoda menungso ben males oleh ngaji. Nggih dilunggoi pundak awake dhewe dadi arep mangkat ngaji rasa-rason. Penak elek senden ae to ya Allah, ya Allah. Nek mboten ngaten ngetoki ngrungokne pengajian. Apa meneh sing cedhak karo tembak ngono ngene roro turu lah wis. Iki cedhek salon barang kuwi. Roro ku merem ra krasa. Jenengan ngaji buka Quran, buka surat Yasin, lagi entuk sak kebet lho mripat ra iso melek. Natos napa mboten? Mergane iblis wasnan niku memang tugasnya nyebuli gelepung ning ngene mripate wong sing lagi ngaji. Ngono. Makane sekali-kali ya perlu dikageti ben melek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku mau teko ngendi? Oh iya iblis. Dadi gawe donya, kita ini enggak luput dari yang namanya dunia. Kabeh butuh donya, tapi ngapunten, jangan hanya gara-gara kita fokus dengan dunia, kita justru melupakan dengan yang memiliki dunia. Tapi golek donya kanthi cara gawe seneng sing duwe donya. Jadi rumusnya kados ngeten, umpamane jenengan badhe nyekel ayam, pitik, napa mriki Mas Dani? Ayam sami nggih pitik nggih, pitik. Sing panjenengan cepeng niku babone dhisik napa anake dhisik? Lah kenapa kok babone? Sing dicekel babone dhisik aja anake dhisik. Sebab nek sing dicekel babone dhisik niku anake ketut. Tapi nek sing dicekel niku anake babone. Gawe yo seneng sing duwe donya. Sing duwe donya niki Gusti Allah. Mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kalih Gusti Allah. Allahumma alam mbak tangga kula nggih enten donya tok. Tapi ra eling karo sing duwe donya, salat yo ora tau, apa meneh wong wedhite ra karo-karuan. Tapi sugih mbak uripe seneng. Ben taun mesti dolane nang luar negeri. Enten apa mboten? Oh kathah. Ora usah dimereni. Ngapunten. Amapula Ramaya Thaifur dawuhaken wong ki aja meri karo wong sing diparingi keluwihan donya karo Gusti Allah.
Sebab percuma kabeh iki wis ana jatahe dhewe. Gusti Allah le maringi jatah kenikmatan niku gak delok-delok. Ora peduli sapa wae nek Gusti Allah ngersakne nekdirake sugih, nekdirake dadi wong sing uripe penuh dengan kekayaan gemerlapan saged mawon. Ora peduli kuwi ngono wong kafir apa wong mukmin apa wong taat apa ahli maksiat, Allah bisa berikan. Makanya gak perlu dimereni. Apa meneh adoh karo Gusti Allah tapi hidupnya bergelimpangan dengan yang namanya kekayaan dunia, bisa jadi kesenangannya adalah merupakan istidraj, jebakan saka Gusti Allah. Man kana yuridu haratal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu haratad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan di dunia, maka dia akan mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Pingin senengi mulyane bejone nang akhirat, direwangi londonya gawe senengi Gusti Allah. Golek donya ya sesuai aturane Gusti Allah. Jelalah diparingi nikmat kathah utawa sethithik panggah tetep eling lan urip kanthi aturane sing duwe donya. Mula uripe bakal digawe seneng ora ana donya tapi besok ning ngene swarga. Allahumma. Tapi nek senenge hanya mengharapkan menghendaki no donya tok, direwangi pengen sugih masjid gendang mlumpuk, menghargai waktu tapi meninggalkan ibadah, akhirnya belas ora tau salat. Karepe masa tua biar tinggal menikmati, kaya umur sing ngatur dhewe. Padahal umur rahasiane Gusti Allah. Ternyata bareng tabungane wis melumpuk, karepene wis tuwa kari pensiun, ongkang-ongkang ning omah menikmati hasil jerih payah, tapi pangapunten urung sempat menikmati donyane wis kedisian. Malah rayane anak putu. Kadung ndak salat, kadung masjid mati. Lah rugi apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Padahal ibaratnya kaya dene wong kerja golek penggawean no donya. Kula jenengan sedaya besok mlebu kubur nang akhirat ki pantes ning swarga apa neraka, besok ya ana interview Besti. Jadi interview niku mboten namung no donya tok. Karo golek penggawean ngono diinterview ki cocoke panggonke ning ndi. Semono uga ning jero kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Enten interview saking malaikat mungkar lan nakir. Percaya karepmu, ora percaya ya karepmu. Tapi enek wong ngene sing ora tau ngaji ya nyauri ngene, kaya ruru akhirat kaya tau mati. Ya ngono. Memang nek urung tahu ngalami seolah-olah yang namanya akhirat itu adalah dongeng, dunia adalah kenyataan. Tapi mengko nek wis mlebu kubur kebalikannya. Kubur dan akhirat itu adalah sebuah kenyataan, dunia itu tinggal dongeng belaka. Getun manggone ora nang ngarep, kabeh getun manggon ana mbu. Mlebu kubur awal kehidupan akhirat ada pertanggungjawaban, ketoke mati tapi asline urip. Lah kok ngaten Mbak nggih? Lah kula jenengan sedaya lewat kuburan padha uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing diuluki salam? Wis ning jero kuburan ku ya. Napa jawab lho Mbak? Jawab, urip kok. Lah kok ngerti nek urip Mbak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Mergane urip makane diului salam do iso jawab. Iso jawab diului salam. Mergane urip. Nek jero kubur ya ngono. Sunai nek liwat kuburan nuluk salam mergane sing jero kubur kuwi urip. Jawab. Barisma ngerti-ngerti, natos mriko urung. Ya aja sik to. Aja sik. Dongakne muga-muga kula panjang umur paringi sehat. Semono kadonga dinonga nggih, saya paringi sehat panjang umur barokah amin Allahumma. Amin. Asline ya wedi mati ngono ae. Apa sing ra wedi mati? Apa
beliau wedi mati. Tapi dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Jadi ning jero kubur niku urip interview saking malaikat mungkar nakir. Ning bedane ngeten, interviune donya niku sing jawab ilat. Dadi iso alasan reno-reno. Tapi nek alam kubur interviune malaikat sinten sing jawab? Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab sinis ilat, lambe dikunci rapat kali Gusti Allah. Sing jawab tangan sing dadi saksi sikil. Terus punti tangan kula jenengan sedaya oleh jawab lan sikil niki dadi saksi. Gumantung pakulinani awake dhewe nalikane urip teng alam donya. Kula njeng Sunan Derajat ngemutaken jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada. Sadaro no donya mung sak napa sedhela sak wayah-wayah mesti bakale mati. Mangkane sluku bathok ela elo sira menyang leh oleh payung mutra sluku bathok ela elo sira menyang leh oleh payung mutra majendit lolo wong yen obah deni bocah yen urip golek wit. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Fi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sluku niku sikil, bathok niku sirah. Bathoke elaelo niku gambarane wong wiridan kudu eling dateng Gusti Allah. Sira menyang sala le oleh. Ini bahasa kiasan. Sira menyang Solo niku maksudnya bukan kok bapak dolan ning ngene kutha Solo. Ini bahasa kiasan. Sirama maksudnya siramo. Siramo berarti kan membersihkan diri. Yo saking regeting jasmani, yo regeting rohani. Ojo jasmani tok sing diresiki tapi rohani ini reget. Alah. Jelegenane resik, didandani, ayu, glowing, kinyis-kinyis, gagah, ganteng jerone basa. Duweni loro ate, tukang selatu, tukang paido, ujug sombonge ra umum. Enten apa mboten? Angane nuwun sewu, pangapunten. Dadi ya diresiki jasmani, ya diresiki rohanine jasmanine tok api, rohanine bobrok kaya rumah sakit kalau pengumuman. Jabone mewene tapi jerone jabone megah, gede, mewah, mobil motor jlentrek-jlentrek. Wah, tapi mlebu blengat, piung. Isine wong lara tok.
megap sing lara untu, sing lara jantung, sing lara paru-paru, sing dengkule linu, sing ra iso mlaku, sing ra iso tangi dan lain sebagainya. Leres apa mboten? Dadi siramo disirami diresi sirama menyang Solo, kagem sangu menyang Solo manjing lakoni salat. Le oleh payung, muda payung niku rak dinggo ngiyup. Len manut karo Gusti Allah ora ninggalake salat niki bakal pikantuk pepayungan rahmati Gusti Allah. Allahumma makanya jangan mengabaikan kewajiban kita sebagai manusia memenuhi haknya Allah Subhanahu wa taala untuk diibadahi. Salah sawijine aja sampai ninggalake salat sebagai wujud syukur. Sebab tugasnya menungso niku kudu syukur niku penting. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu bersyukur atas nikmatku pasti aku akan menambahkannya, tetapi jika kamu kufur maka sesungguhnya azabku maha pedih. Syukur niku penting. Sejatine sunah Allah wis menehi pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Inna atainaka kautsar fasholli li rabbika wanhar. Mula lakonana salat krana Gustimu lan korban sira. Korban tenaga, berkorban biaya, berkorban pikiran untuk menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Syukur niku penting. Urip nang alam dunya manut perintah Gusti Allah. Hatinya belajar positif, berpikiran yang positif, menjalankan sesuatu dengan positif, tapi yang datang positif. Alhamdulillah. Umpamanya sudah berpikiran yang baik, berprasangka yang baik, punya hati yang baik, menjalankan sesuatu dengan baik, tapi yang datang tidak baik, berarti Allah sedang menguji. Kuncinya mung loro tok. Kalau yang datang itu nikmat, syukur, alhamdulillah. Nek sing teko niki elek, berarti kudu sabar. Gusti Allah nembe nguji. Allah itu maha tahu apa yang menjadi kebutuhan hambanya. Pancene urip niku kadang-kadang belum tentu sesuai harapan belum tentu sesuai kenyataan. Tapi Allah lebih tahu. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sesuatu yang kita benci bisa jadi itu baik, sesuatu yang kita cintai ternyata itu buruk. Allah luwih paham timbangane kula panjenengan sedaya. Contoh sakniki mu, sapa sing rawuh niki sing gak pengen seneng ngacung. Sing gak pengen sugih ngacung. Sing gak pengen penak ngacung. Kabeh mesti cita-citane pengen penak. Kabeh mesti cita-citane niku pengen sugih. Kabeh cita-citane pengen mulya. Leres apa mboten? Lho Kanjeng Nabi ya ora melarai melarat lho iki. Kanjeng Nabi niku ora tau melarai melarat. Tapi Kanjeng Nabi itu mengajarkan kesederhanaan. Sederhana ki berarti ora melarat lho, Bos. Sugih tapi sederhana. Itu pilihan. Lho gitu apa mboten? Nah iso wong Islam ki kabeh sugih. Nggih. Karena apa? Kemelaratan itu dekat dengan yang namanya kekufuran. Dan kekufuran itu mendekatkan dengan yang namanya kekafiran. Lah kok ngaten Pak? Nggih. Berapa banyak orang yang menggadaikan akidahnya, menggadaikan keimanannya hanya gara-gara urusan perut, gara-gara urusan ekonomi, gara-gara urusan dunia. Nggih napa mboten? Iya, butuh aku iso wareg bertahan hidup walaupun akidahnya yang harus digadaikan. Berpindah, pirang-pirang kados ngoten niku. Padahal ya lebih baik jalan kaki tapi punya harga diri daripada bersenang tanpa kehormatan. Lebih baik kubuk tua tapi jadi hamba Tuhan daripada di gedung tanpa keimanan. Hanya dengan kehormatan diri jadi berharga, hanya dengan keimanan hidup jadi bahagia.
pemain musik melumpuk kados e. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ujian itu bentuknya mboten namung susah tok. Dan segala bentuk kesusahan itu belum tentu buruk. Bisa jadi wujudnya susah, sulit itu ada kebaikan di dalamnya. Contoh sakniki mu, ngapunten niki sing rawuh. Enten sing ngertos Ibu Angelina Sondak napa mboten? Kenal? Huh? Oh ngertos. Kenal? Oh mboten. Ibu Angelina Sondak niku rondone almarhum Aji Mas Said. Madune Ibu Reza Artamevia. Maratuwane Tarik Halilintar. Haji 2 bulan. Apal aku yang duwe HP kok. Loh, Ibu Angelina Sondak itu dengan saya kan sebetulnya saudara perempuan sebetulnya. Kok guyumu kayak ngwenyek ngono kok. Ya Allah, Ibu Angelina Sondak beliau kan seorang mualaf. Ujiannya juga berat. Menikah belum napa niku menikah dereng dangu belum diberikan keturunan tinggal mati bojo. Mlebu politik dereng dangu malah kena kasus korupsi mlebu penjara. Marah dia. Ketika beliau bercerita, marah. Seakan-akan ada dendam. Ya Allah, mboten terima. Saya enggak seperti itu. Saya enggak berbuat curang, saya enggak korupsi. Kenapa harus saya yang dikambing hitamkan ya Allah? Kula mboten terima orang tua saya harus masuk ke rumah sakit karena sedih melihat anaknya masuk penjara. Saya harus jauh dari anak sambung saya. Kula mboten terima ya Allah. Berikan keadilan kepadaku ya Allah. Berikan jalan keluar untuk bisa ganti memperkarakan orang-orang yang sudah mengkambing hitamkan saya. Berarti kan sudah ada dendam. Lah ternyata dengan beliau seperti ini malah ndadekake gak tenang. Nang jero penjara niku gelisah, mangan ndak enak, turu ra jenak, nangis tok, sedih, susah. Pada akhirnya merasa tidak nyaman enten guru spiritual beliaunya niki curhat. Nah, kali guru spiritualnya, kali yai ini pun dipun aturi perbaiki hubunganmu dengan Gusti Allah. Salatnya jangan diabaikan. Begitu beliau istiqomah menjalankan sholatnya, belajar di awal waktu walaupun berat, tapi uripe iso tambah tenang, tambah ayem. Belajar ngaji, nekakno guru ngaji. Sampai pada akhirnya di dalam penjara, beliau bukan hanya sekedar bisa mengkhatamkan Al-Quran, tapi bisa menjadi seorang hafidhah. Hikmahnya apa? Seandainya beliau orang masuk nang penjara, belum tentu beliau menjadi seorang hafidhah. Ternyata di balik kesusahan ada cintanya Allah. Menawi kula jenengan sedaya belajar ikhlas, qanaah, ridho dateng kersane Gusti Allah. Kemutan Magelang perkara es teh nih kok. Kalau nggak ada kejadian kemarin, belum tentu beliau sekarang ini hidupnya pangmutan sudah cukup. Berangkat umroh, padahal rumiyin sebelum ada kejadian, jangankan kok umroh. Kuwi lho supaya payu laris entek niku mau butuh usaha keras. Nggih napa mboten? Loh, bukan membenarkan perkara yang sudah ada, tapi mengambil hikmah. Dengan kesabarannya beliau, ikhlasnya beliau, mendel ora nyawuri apa-apa. Tapi Allah mengganti ngunggahne derajati. Ya Allah. Ini loh, wani nek sabar ikhlas, ternyata di balik kesulitan ada kemudian inna ma'al usri yusra. Di balik kesulitan ada cintanya Allah. Tapi kasih baline, bisa jadi sesuatu yang kita sukai, kita inginkan ternyata nggak baik. Ape wong pengen sugih, kabeh pengen seneng, nalikane melarat sik sregep ning gone masjid, nalikane dadi wong kang biasa saja niku karo tangga ya seiso nyopo, karo tangga karo dulur seiso serawung. Tapi begitu memiliki kelebihan harta, perusahaane gede, anak buahe pirang-pirang, sibuk karo donyane, menggok masjid wae gak sempat. Karo tangga gak kewektu. Karo dulur gak sempat serawung. Enten apa mboten? Banyak. Kulo dadi wong niku ikhlas ridho napa sing dadi kersane Gusti. Lah aja kakean suudon. Ungdur ala asfala minkum balatang dur ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Urip ning gone sekitaran Borobudur,
oleh pemerintahnya, ya masyarakat UMKM-nya harus bekerja. Ayo omai dimanfaatno, banyak wisata yang datang, ini kita manfaatkan. Loh kan ngoten untuk menaikkan ekonomi. Lah yang jenenge rezeki iki naik turun, abe wong jatahe dhewe-dhewe, rasa meri karo rezekine wong liya. Usahane padha ngono aku sepi kae kok laris. Jojo ngingut tuyul. Lah kaya ngene iki sing dadekne perkara. Loh, nggih napa mboten? Enggak terima terus meri niki sing dadekno urip gak tenang seperti itu, Besti. Ya Allah. Sing dadekno gak tenang apa meneh karo tangga tukaran. Apa meneh perkara dunya sing dadekno urip gak ayem iki kados ngoten niku. Ayem niku manggon nek ana ning jero ati nalikane syukur dateng nikmate Gusti. Dateng nikmate Allah Subhanahu wa taala. Makane to nuwun sewu, wong iki naik turun kok. Kadang ono, kadang ndak ono, kadang laris, kadang-kadang yo sepi. Itulah hidup, silih berganti. Tapi monggo syukur datang nikmating Allah, melihat di bawah kita. Alhamdulillah pakaian cukup. Isok kumpul karo keluarga, duweni omah panas ra panasan, udan ora kudanan. Sidina sewengi seiso mangan wareg, alhamdulillah. Coba lihat saudara-saudara kita yang lain, yang ada di Palestina, yang ada di Sudan. Ya Allah, hidupnya kesusahan. Jangankan rumah untuk berteduh, tengone Palestina itu loh, untuk mencari keselamatan diri sulitnya luar biasa. Omah cilik lagi dinggoni kirimi rudal karo Israel lu piye? Nggih, seneng Palestina, seneng ngene Sudan, jangankan kok makan kenyang, setetes air saja sulit untuk didapatkan. Kalau gak rasa kakean ngersu. Kalaupun tidak ada dinding tempat kita bersandar, masih ada tanah tempat kita bersujud. Kuncinya sabar lan syukur. Payung ora iso nerang udan, dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi dengan sabar insya Allah kita bisa melalui masalah. Ojo ninggalake sholat. Wong Islam wajib sholat 5 waktu hukum syariat. Ngaku Islam ora tahu sholat, besok tetap bakal dilaknat. Isak subuh zuhur asar lan maghrib, nyoto pancen kuwi perintah wajib. Syukur jamaah kanthi tertib, do elingo sok yen dadi mayit. Ceng ceng ceng. Salatullah lah kok Rasida. Salatullah ala yasin habibillah. Salatullah ala taha rasulillah. Salatullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngakune wong Islam aja sampai ndak sholat. Ngaku umatnya Kanjeng Nabi pengen swarga kok ora gelem sholat, namanya sombong pengumuman. Wong pimpinane wae nyontoni sholat kok makmume ra gelem sholat, padahal Kanjeng Nabi sing buka lawange swarga. Mlebu swarga dhisik dhewe mboten atus ninggalke sholat. Awake dhewe lho swarga mlebune kapan sik rong genah kok sholat nglakoni alah mbak kula ki ya sholat tapi nyatane ya urip kula masalah ya pirang-pirang. Bukan masalah kita yang berat, tapi sholat kita yang sering terlambat. Nggih napa mboten? Dhewe iki diceluk karo menungso karo diceluk Gusti Allah ki lewe cepet budal diceluk menungso kok piye. Apa meneh sing nyeluk ki tau nulungi, tau ngutangi. Iya, dicelukno cepet budale. Njaluk tulung lho Mbak yo oke, gas budal saiki. Gaspol. Pemene Pak Lurah perintah nenggone Pamong, besok jam 9 rapat di kantor desa. Siap Pak Lurah, jam 8 wis budal. Pemene sing perintah presiden sedina sadurunge wis teko kabeh. Wis nyeluk Gusti Allah. Bawang barallahu akbar. Lah mosok adzan meneh. Perasaan lagi bar salat. Kadang kita itu seperti itu, kenapa mboten? Mula ora usah nuntut Gusti Allah tentang tertundanya keinginan kita, tapi
Tapi tuntutlah diri kita karena sering menunda apa sendati perintahe Gusti Allah. Wis pokoknya dadi wong Islam jangan sampai mengabaikan sholat, entah itu di awal, di pertengahan maupun di akhir, tapi aja mepet-mepet. Gusti Allah niku ngapunten gede pangapurane, tapi yo gampang, tapi aja terus gampang ngake. Sholat sing paling utama tetap di awal waktu. Tapi kan yang pertengahan ya ndak apa-apa boleh, tapi sore utama tetap di awal. Hubungannya kalian apa tau umur, ojo sampai awake dhewe mati gadah utang sholat. Tak ngoten. Beda menawi napa niku sholat isya. Karena isya itu waktunya panjang. Sebetulnya waktu yang terbaik itu adalah ketika sepertiga malam sholat isya gitu. Kanjeng Nabi sholat isya itu lebih seringnya ketika sepertiga malam. Gusti Allah maring rahmat. Tapi Kanjeng Nabi paham ora kabeh umat iso tangi nalikane sepertiga malam. Makanya tetap sing paling utama adalah sholat isya ketika awal waktu. Syukur sepertiga malam iso tangi. Budal lan napa niku sholat tahajud. Sisan to yo. Aja pipis tok mampir bar kuwi mapan turune. Sepertiga malam. Ya Allah, makanya ngapunten nek ning ngene wayang napa ngene dalange nek biasa ini rak sulukan napa enten tembangan kados ngeten. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kancanane urung digongi isine donga tetulah sandang kelawan pangan urung dorong ya iku bagianipun wong melek sabar narima lah ngono kuwi lagi. Ya Allah, jadi seperti malam tangi yo manembah dateng ngersane Gusti tahajud. Ya Allah, ning ngendikane yang pundi Borobudur mriki wayahe wis lingsir wangi kan ngono nek kutut manggung tahajud sigra nuli ngono kae lagi tak terus mesok nek diundang ya. Kita terus nek diundang ya. Dadi kutut manggoke dipending dhisik. Salat tahajud manembah nyuwun datang ngersane Gusti Allah. Tapi sing utama 5 waktu jangan sampai diabaikan. Awalu mayuhasabu bi 'abdu yaumil qiyamati shalat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah sholat. Itu ngakuni agamane Islam bah pola tingkai kaya apa wae wajiban utama nomor 1 sholat. Tapi kula wong wedok durung wani jilbaban nih Mbak. Aku urung jilbaban nih Mbak, polaku sik urung apik Mbak. Aku merasa belum menjadi orang sempurna. Siapa wong sempurna nonton dunia? Enggak ada sempurna di dunia itu. Sempurna nang dunia sitok tok. Rokok.
biasa ora ono sing sempurna. Amung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngenteni sempurna perkara salat yo kedisian mati to ya. Ya Allah, ngapunten, ora usah dadak ngenteni tenange batin dinggo nglakoni salat. Justru dengan salat disinilah kita akan mendapatkan ketenangan batin. Salatnya jangan diabaikan, diutamakan. Komo perkara polai urung apik, urung iso nutup aurat kanthi sempurna, urung jilbaban, kewajiban tetep dilakoni. Wong tukang maksiat wae wajibe salat kok nek ngaku nek agamane Islam. Mbok tukang mendem, tukang main, moli, morakeri, tapi Islam kewajiban nomor 1 salat. Lah salate napa sah lho, Mbak? Penting salate ra karo mendem ra ya wis. Nah, salate karo mendem yo kena rasa. Tapi syarat sahnya terpenuhi, salatnya sah. Senadyan to saben dinane dadi wong maksiat. Dan terutama kagem perempuan, pangapunten, ini sering sekali diabaikan. Menawi salat walaupun umpamane saben dinane dereng saged sempurna anggenipun nutup aurat, tapi ketika sholat niki dagu, kalau kita menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, nah karena kita Indonesia niku kebanyakan yang menggunakan adalah madhabnya Imam Syafi'i, tapi tidak menutup kemungkinan ada juga yang menggunakan madhab yang lain, jadi saling menghormati dan saling menghargai. Tapi kalau yang menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, perempuan ketika sholat dagu ini harus ditutup. Kalau nggak ditutup, sholatnya mboten sah. Apa dan? Jadi rodok maju titik. Dijokno. Anu wis kenceng cemitine. Nek ngaten iki posisi saya ndak sholat, ndak apa-apa. Tapi nalikane sholat iki kudu dijokno, melebihi dagu gak apa-apa salah. Lho ngaten. Gak lucu lho Mbak, ketok tembem lho. Ira perkara lucu nih. Ini sesuai aturannya Gusti Allah. Tapi kalau menurut madhabnya Imam Maliki, Imam Hanafi, ini tidak ditutup, tidak menjadi masalah. Tapi kalau menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, niki kudu ditutup. Alhamdulillah mukena zaman saat niki itu sudah sesuai dengan syariat. Dagu sudah tertutup. Lah nek umpamane kelalen Mbak, nek lali ora apa-apa, tapi nek eling ngoten niku ndang doyo-doyo ditutup. Boleh, sah. Tapi ngerti eling ya dilucur ora ditutup, maka sebetulnya itu ora sah. Ini jangan sampai kelupaan nggih, niki aurat. Ngakune Islam nomor 1 salat. Lah tapi nek tukang maksiat salat ngopo nek gunane lho Mbak untuk tukang maksiat. Lho kok ora nek gunane gitu. Nglakoni perintahe Gusti. Lah napa ditampa Mbak? Ditampa ora urusane Gusti Allah, bukan urusan kita. Lho ngapunten kok jangankan kok tukang maksiat, awake dhewe salat ki ditampa ora mau padha-padha ndak roe kok geger. Niku urusane Gusti Allah. Lah Mbak, salat sing ditampa kan sing khusyuk. Lah menungso biasa niku kadang-kadang kakean pikiran ki kadang-kadang ra khusyuk ya Mbak. Lah ngoten niku salate napa enggak ditampa? Kanjeng Nabi pernah ditanya hal demikian dening para sahabat. Bagaimana jawabannya Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab kados mekaten, demi Allah, iblis tidak akan berhenti di dalam menyesatkan manusia, bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Tapi Allah Maha mengetahui apa yang menjadi usaha hambanya. Ketika hambanya datang meminta pertolongan Allah, memenuhi kewajibannya, memenuhi panggilan Allah dengan berjalan, maka Allah menyambutnya dengan berlari. Padha karo kula jenengan sedaya nalikane ningali putrane belajar melayu, tiba-tiba niku tiba dawah. Jenengan kira-kira mendel mawon apa gedaya-daya melayu nulungi putrane? Pasti melayu nulungi putrane to. Gusti Allah juga demikian mengetahui apa yang menjadi usaha mbaknya, mulut jok kuwatir. Kula jenengan ki mesti tahu nalikane salat awal lu istumak ninah khusyuk, teko tengah-tengah lali. Aku mau itu pirang rakaat. Aku mau wis ping 3 apa ping 3. Lah nate sapa mboten ngoten niku? Tahu, yakin aku ya tahu. Memang ada iblis yang namanya kanzab atau kinzib. Niku tugasnya memang menggoda manusia supaya lalai dalam sholat, supaya ora fokus. Tapi menawi kula jenengan sedaya dalam kasus mekaten, nalikane tengah-tengah sholat, mamane zuhur utawa ngasar, petang rakaat. Aku mau wis entuk pirang rakaat ya 2 utawa 3. Maka yang diambil adalah jumlah yang paling kecil. Rasa gegeri Allah anggap ae 3 bendang bar. Haram.
Jadi sing said tetap diambil bilangan yang kecil, loro. Nah mamane ternyata jebule telu berarti lah yo melangkah 5, Mbak. Kan lali posisi ini. Ngaten, sampun pirsa nggih? Salat. Berarti ning ngono dadi tukang maksiat gak apa-apa ya, Mbak. Lah tukang maksiat kok ibadah kan neraka lho, Mbak. Kaya panitia swarga roh pesertane. Swarga neraka niku urusane Gusti Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki, bahkan tukang maksiat sekalipun. Umar bin Khattab iki kaya apa? Godhingen nggone Kanjeng Nabi ra karu-karuan. Bahkan ada niatan ingin membunuh Kanjeng Nabi. Tapi anto hidayah saking Gusti Allah, makamnya bersanding kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Masya Allah. Maka jangan mudah menghakimi dosanya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka. Jangan merasa bangga dengan diri kita, ibadah kita seolah-olah mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Apunten, sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha, tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus gara-gara kesombongan. Salate sregep, ngajine pinter, tapi sombong. Swarga nanti dulu, Bos. Kula nyuwun pirsa jenengan kira-kira nek sujud ngaten dangune pinten menit, Bu? Mbak penyanyi biasanya nek sujud pinten menit? Oh 2 detik. Oh alah. Berarti lah kayak subhanak sungguh. Iki sing tukang ngibote biasanya sujudnya pinten detik, Pak? Oh, malah ra tau salat iki repot. Oh, mboten tau ngitungi maksude. Ya Allah. Alah Mbak kok menitan detik, Mbak. Tapi ngono cita-cita swarga. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. 1 hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Jadi sujud awake dhewe karo dibandingke sujud iblis ra ning apa-apane pengumuman. Awake dhewe to rong tau ngambah swarga. Iblis mantan penghuni surga. Iblis niku wis tau manggon ning swarga, sujude suwi. Tapi pada akhirnya diusir kali Gusti Allah dari surga gara-gara kesombongan. Kalau dadi menungso niku aja sombong. Bahkan Kanjeng Nabi ngemutaken, kalau kita sudah punya penyakit ujub, jangan keluar dari rumah. Membahayakan. Bukan hanya membahayakan orang lain, tapi membahayakan diri sendiri. Sombong merasa bangga. Rumangsa paling ujub bahaya. Wis rumangsa ngibadahi paling bener, rumangsa sing wis paling apik, rumangsa paling suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling dhuwur ngilmune. Nek ora nek aku ora bakalan ana liyane. Ini yang berbahaya. Maka Kanjeng Nabi ngemutaken, dalam rumah jangan keluar, introspeksi, perbaiki diri. Mergo berat bertanggung jawab. Jawabannya, lah ya Mbak, berarti dari tukang maksiat gak apa-apa, pentingan sholat Mbak. Ya ojo ngentene perkara dosa. Iya kalau kita mati dalam keadaan wis tobat, insyaallah husnul khotimah. Allahumma. Lah nek mati nalikane maksiat, ayo. Nuwun sewu. Wayahe ngeplekne kertu utawa mendem jantunge kumat mati. Utawa umpamane, lah enten to kasus kejadian ditemukan jenazah di losmen gara-gara overdosis obat kuat. Setelah dia menyewa seorang wanita pekerja seks komersial, berarti rangeloni unyunik nih. Terus mati, terus apa yang akan kau pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Maka sebelum nyawa nih berada di kerongkongan, ayo monggo taubatan nasuha. Ojo sampai orang lakoni sholat, budayakan berjamaah. Ana masjid musala aja dianggur nih. Niki dudu kuburan. Senadyan to ra melu gawe gelem melu ngenggoni. Apa meneh melu gawene ya nggonono. Beda nek kuburan melu gawe ra mbok nggoni ra masalah. Sapa duduk kuburan dinggoni dhewe. Jadi jamaahnya dibudayakan. Bapak-bapak itu napa sholat 5 waktunya, yang fardu itu di masjid. Wajibnya sholat jamaah ke masjid. Kalau laki-laki waktune longgar, badannya sehat, waktune ono kendaraan ono, mireng adan milih sholat dhewe nang omah, ora gelem jamaah, itu adalah ciri-ciri laki-laki yang soleh.
Nek soleh yang masjid. Kalau ibu-ibu itu masjidnya di rumah. Jadi sholat di rumah itu lebih utama. Boleh, sah, afdol. Tapi nek gelem sholat jamaah tengene masjid itu juga baik selama tidak menimbulkan fitnah dan juga merasa aman dan atas ridhonya seorang suami. Istri ki mangkat jamaah niku ya kudu ijen bojo lho pengumuman. Bojo dek nang omah wae anake ra rewel. Maka sholat di rumah seorang wanita itu lebih utama. Tapi menawi kerentek panjenengan waktu ini longgar mas melu sholat jamaah ning masjid semuanya nyaman aman jauh dari fitnah suami yang soleh maka tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih besar gini apa betul jamaah mending mosok jamaah gak gelem padahal arisan jamaah yasinan tahlilan petan gibah lah iya wong petan nggone tangga wae ra uli-ulian lho ya Allah mosok ora gelem mangkat jamaah lah umpamane mbak kula milih salat nang omah bojo kula salat nang masjid kan kula ya pengen diimami karo bojo lho mbak lah nek bojo kula jamaah nang masjid sing imami aku sapa masa aku harus mencari suami lain lho ki aja kaya ngono. Setelah suami sholat jamaah di masjid duging griya maka nek garwane pengen diimami boleh mendirikan kembali sholat yang imami garwane kayak baleni mbak nggak apa-apa ganjalane double ribet mbak gak pengen ribet budal bareng karo bojo ayah ndek ayo berangkat jamaah dengan aku goncengan numpak motor bareng ngono gocekan gangkean mak wah ganjalane double kayak mau mesra pemene omahe cedhak karo masjid tuh budal bareng mlaku gandengan gandengan ini melaku gandengan dosa merotoli saka celai driji. Nenggon niku lho, enek nggon-nggonan wudu ombone kaya ngono kari wudune. Gitu aja kok repot. Kok wedi perkara batal? Wedi batal apa wedi wedake luntur? Asline ngono mah wedi wedake luntur. Sallallahu alaihi Muhammad. Makanya sholat berjamaah asalkan putrane digiring sedaya sholat berjamaah nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an nah niku sholat muga-muga saking lampahi ingkang lintu-lintu nih zakat, sedekah, poso lan uga tindak haji dan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang kedua peran kita sebagai seorang anak kalau yakin sing rawuh belum tentu semua orang tua tapi kita adalah anak dari orang tua kita nggih napa mboten arep dikaya ngapa sebagai seorang anak niku kewajibannya adalah berbuat baik kepada orang tua seburuk apapun orang tua wong tua tetap wong tua kewajiban anak adalah tetap berbuat baik wong tua ngakon maksiat anak ra wajib taat tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik memuliakan orang tua gelem mulyane wong tua insyaallah uripe dhewe dimulyakno kali Gusti Allah Allahumma amin ya rabbal alamin ridallah fi ridal walidin wa sakhatullah sakhatil walidin ridane wong tua ridane Gusti Allah murkane wong tua murkane Gusti Allah wajiban anak adalah berbuat baik kepada orang tua apunten dadi wong tua niku wektune ora dawa sebab wong tua bakalan balik nom leres napa mboten tapi yang muda punya kesempatan usianya sampai tua ada keluarga punya anak apa yang kita tuai nanti adalah apa yang ditanam sekarang gelem memulyakne wong tua insyaallah uripe dhewe dimulyakno kali Gusti Allah ijole genti dimulyakne kali anak turun amin Allahumma jadi wong tua niku rekoso lho ngapunten bapak-bapak cari nafkah ibu mengandung abote ra umum sangang sasi 10 dino bertaruh nyawa kapok sing di meja operasi juga banyak yang meninggal banyak kehilangan darah leres apa mboten sing normal kadang-kadang digunting barang krek tapi begitu anak lahir cenger sehat selamat utuh dijahit loro ora rasa loro blas gak krasa nggih napa mboten tapi loro niki bakal umat malih krasa malih nalikane dibantah kali anak apa dipitak karo ya Allah nih adik-adik santri TPT ngapunten aja dupeh pinter ngaji kowe takzim nang gone gurumu taat nang gone kiaimu tapi bantah wali karo wong tuamu uripmu ora barokah
Plus nomor siji, muliakan orang tua penting. Bisa jadi kejayaan kesuksesan kita sekarang. Adik-adik TPT mulai belajar ngaji khatam semuanya mudah, belum tentu hasil kerja kerasmu sendiri. Tapi bisa jadi kuwi ngono hasil tirakati riyadhai wong tua oleh nyuwun dateng ngersane Gusti. Maka jangan mengabaikan orang tua. Niki sing kepindo peran sebagai anak, sing ketelu peran sebagai orang tua. Apunten engkang kathah, jangan hanya sekedar menuntut anak kita menjadi anak yang solih dan juga solihah. Jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sing akhlaknya apik. Jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sing becik, tapi sebagai orang tua harus menjadi teladan bagi anak-anak kita. Harus menuntut diri kita dadi wong tua ingkang sholih lan sholihah. Anak niku penirulung. Orang tua itu madrasah utamanya seorang anak. Anak niku gampang niru polahe wong tua. Mangkane nuwun sewu monggo kalau sampun dipun aturaken putrane dididik ingkang sae. Jangan harap putrane sregep salat yen wong tua gak tau nyontoni salat. Jangan harap putrane akhlak apik yen wong tuane gak tau nyontoni akhlak sing apik. Semuanya itu butuh figur, butuh contoh, butuh teladan. Orang tua yang harus menjadi teladan yang utama. Nuwun sewu pangapunten, senadyan to kula panjenengan sedaya kersa nitipaken putra dhateng ustaz-ustadzah, para ulama, para kiai, dhateng ngene, para masyayikh, dhateng pondok pesantren, dhateng madrasah, dhateng diniyah, dhateng TPT weling kula namung setunggal. Nggih. Kalau bisa huruf hijaiyah orang tua sendiri yang mengajarkan, jangan gurunya. Karena kula dhewe hijaiyah ra apal, Mbak, paling tidak Al-Fatihah. Al-Fatihah ora pati teteh lho, Mbak, paling tidak Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu orang tuanya sendiri yang harus menanamkan dan mengajarkan. Karena semua kegiatan berawal dengan bismillah, diakhiri alhamdulillah. Niki anak terus dumugining anak putu sak teruse wong tua tetep entuk aliran ganjarane. Amin Allahumma. Putrane ditirakati diriyadhahi nggih. Tirakate riyadhahe napa pengen putrane sholih-sholihah, dawuh Imam Syafi'i, wong tua anggone maisah nyambut gawe sing halal. Ojo ketutan barang haram, ora barokah. Sing kepindho donga sing apik kagem keng putra. Dongane wong tua terutama dongane ibu luweh mandi tanpa hijab. Dimana jenengan nyuwun banyu ning ngene kiai nyuwun disebul kagem anak kula. Dongane jenengan asline luweh mandi. Tapi kadang-kadang lamanya sugesti namung nyuwun barokah. Tapi boten saged barokahi. Sing saged niku dongane wong tuwa dhewe kagem keng putra. Didongakne saiso-isone oleh panjenengan donga ora kudu gawe bahasa Arab. Gusti Allah Maha pirsa semua bahasa dari hambanya. Ketelu tirakate riyadhahe wong tuane kersa poso. Putrane laire dinane napa wetone poso. Tak kuat poso Mbak, ibadah mah. Nek duweni mah ya rasa poso. Ijole napa? Sedekah. Gak gablek duit Mbak, serasa sedekah. Ijole napa? Tirakat ati. Dawuhipun Al-Maghfurlah Romo Yai Maimun Zubair, tirakat ati. Dadi wong tuwa atine kudu resik, apik, aja sampai duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riya, ujub, medhit, jahil, metakil. Anak niru. Alhamdulillah. Niki sing nomor 4 adalah peran sebagai pasangan karo garwane sing rukun. Gusti Allah niku demen karo wong kang rukun. Bahkan Kanjeng Nabi niku kados mekaten anggenipun dawuh, aku menjamin rumah di pinggiran surga kepada siapa saja yang meninggalkan perdebatan walaupun dia dalam posisi yang benar. Jadi rumah tangga ya aja gegeran. Lho rumah tangga ora gegeran apa yo enek lho Mbak, yo mesti ana. Tapi siji dadi geni, siji kudu bisa dadi banyu. Aja karone dadi geni kabeh mundak kok. Bong ibaratnya gelas kena bentik tapi aja nganti pecah. Ngelingo mbiyen ketok apa saiki mau ketok apa ngolah manten anyar koyo yak-yak. Oh, abang semut Mas, pecah gesang kula badhe tumut. Apa ya lho Dek, omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng wong ki batok-batobat kaya yak-yak. Saiki mu manten kawak galak-galak. Padahal dhisik manten anyar ra ketok sedeloke leh goleki ra karu-karuan. Jenengan ki ngoten niku. To sakaho jo hamare तो दिल का है शादू के
के हाय दिल को जुबां दे वो लौज़े है शादू तू जो मिले तो जिंदा हर एक हो लम्हा जो तू नहीं तो कैसे हर एक पल इम्तिहा बिला hati rasa satu tak berhati. Ya Allah, ku yakin ini beras, tetapi hatiku untuk gayane. Ya Allah raketa prapedo sedih lek bojo kerja lagi setengah hari ditelepone ayah mbak pulang jam berapa dong. Alah ya Allah lah ngapa lo sayangku kangen eleh rindunya padamu aku cinta bersemilah dalam hatiku oh kasih oh sayang tireli hamhegi kan aku preti zintane kotro kosie dil mi magar चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए ngono kuwi makane eleng-eleng kados ngoten niku ridhonya istri terletak kepada suaminya maka kemanapun pergi cari ridhonya suami nggih Bu nggih wong wedok niku golek swarga jan asline penak tergampang estu niku napa taat kepada suami taat datang Gusti Allah melaksanakan kewajibannya menjaga kehormatan diri kehormatan suaminya niku posone sing wajib aja nganti ora dilakoni besok kari milih nang swarga lewat lawang ngendi mawon amin Allahumma amin ya rabbal selama suami ora ngongkon maksi wajiban istri taat nanti pamit karo garwane nggih Bu pamit Mas budal arisan nangsal napa mboten ngono Mas berar pengajian nangsal napa mboten nek oleh cium tangan ngono cium tangan suami ganjarane padha karo ngambung hajar aswad apa meneh upamane garwane jenengan kulite ireng aswate tambah nemen gak cium tangan rugi Bapak-bapak jadilah suami teladan yang baik karena apa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa suami adalah pemimpin bagi wanita perempuan itu memang agak sulit untuk dipahami Pak nuwun sewu karena memang dasarnya wanita itu meraatun nuwun sewu kalau Anisa itu adalah wanita-wanita dadosane niki Anisa itu adalah perempuan banyak itu namanya Anisa niki pengajian niki Anisa tapi kalau perempuan single itu namanya mar'atun kalau sudah menikah itu namanya imro'atun nah, mar'ah niku hurufnya podo karo mir'ah hanya beda di harokatnya saja mar'ah itu maknane perempuan mir'ah itu maknane cermin lah kok ngepasi toh mbak ini menandakan perempuan itu memang tidak bisa jauh dari yang namanya cermin ngoco titik-titik ngoco titik-titik ngoco perempuan Pak dandan sak jam wis ngentekne wektu ning ngene ngarep ngoco lamben ngoco jilbaban ngoco wis dadi iki lho engko ya sik ngoco arep mlebu mobil utawa numpak motor sing digoleki numpak motor iki lho arep mlaku sik dadak ngingo sepion kaca teko dok kuwi lho ya Allah sik benakne jilbab utawa napa benakne rambut sing dingo kaca lewat omahe wong ki lho ya sempat laure mengo ndelok itu wanita nggak bisa jauh dari yang namanya cermin lah makanya mar'ah itu meh padha karo mar'ah perempuan mir'ah itu cermin kaca lah mar'ah itu berasal dari bahasa mur'ah itu adanya keindahan harga diri
kehormatan, hati, perasaan yang dalam. Perempuan itu suka keindahan. Mulane wektune entek dienggo dandan. Memang perempuan suka keindahan, Pak. Piantun kakung dandan biasanya nggak begitu rapi, pokoknya pantes. Tapi ketemu wong wedok, rambut kurang rapi setitik, ojo nesune dibenakne, Pak. Karena perempuan suka keindahan. Dan murah itu bisa jadi maknanya hati, perasaan yang dalam. Perempuan itu menerima segala sesuatu dengan perasaan, Pak, dengan hati. Lawang wedok iki gampangan nangis, Pak. Karena semuanya itu dipikirkan tidak di akal tapi dilebokno ning jero ati. Diomong sithik ngoten ketoke Allah bene, tapi sebetulnya melebu ning apa meneh sing ngelokno bojo. Kok lemu lho, Dik. Lah sakitnya itu hati-hati, Pak. Beda kalau laki-laki. Laki-laki itu menggunakan akal, pikiran, menerima informasi apa meneh sing urung jelas, lebih baik diabaikan, dilupakan. Karena laki-laki menggunakan logika. Datang yang baru, melupakan yang lama. Itu laki-laki. Disengkoplok-koplok ketoke korbane. Nah, kalau perempuan nggak bisa, Pak. Semuanya menggunakan perasaan. Makanya kata abang saya, Abang Ari Lasso, guyumu ra penak nih, Pak. Katanya Abang Ari Lasso kan demikian. Sentuhlah ia tepat di hatinya, kok hatiku. Sentuhlah ia tepat di hatinya, ia akan jadi milikmu. Perempuan, Pak, menggunakan perasaan, gampang rapuh, sama seperti cermin. Ketika dibanting pecah, kira-kira digathukne siji saged napa mboten? Bisa, saged, tapi tidak bisa memantulkan bayangan yang sempurna. Nggak akan kembali seperti semula. Sono cacate. Perempuan tuh ya begitu, mudah memaafkan tapi sulit untuk melupakan. Taltol lah seneng guri Salli ala Muhammad. Tapi nek gelem rukun, insyaallah rumah tangga niku bakal diwelasi kali Gusti Allah. Golek rezeki ya gampang. Jenengan golek rezeki nang omah-omah kok seret niku biasane biasanya lagi gegeran kali bojo. Maka secepatnya untuk meminta maaf. Nek duweni salah gelem njeluk ngapura, nek dijalui ngapura gelem ngapura. Yang kelima, peran dalam bermasyarakat. Dalam hal apapun. Kanjeng Nabi ngemutaken khairun nas anfa'hum linnas, sebaik-baik orang adalah memberikan manfaat bagi orang lain. Nek dadi pejabat ingkang amanah. Dados muadzin itu juga manfaat. Berkecimpung dalam muslimat, di dalam fatayat, termasuk mendirikan madrasah dan lain sebagainya, menjadi relawan itu manfaat. Awake dhewe niki ora urip dhewe, kita ini hidup bersama masyarakat. Suatu saat pasti membutuhkan masyarakat, maka kewajiban kita watawasobil haqqi watawasobil sabr, nasihat menasihati dalam ketaatan dan kesabaran, amar ma'ruf nahi indahing swarga aja digoleki dhewe, nikmatnya ibadah aja dirasa-rasakno dhewe. Adik TPI juga demikian, mantun napa niki hafla al-ihtitam, wis napa niku lunas lae maca Al-Qur'an, wis khatam, jangan berhenti, lanjutkan oleh ngaji. Al-ilmu bila amalin kasat bila samarin, ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tak berbuah. Lanjutkan perjuanganipun para asatid, ustadzah, para masyayikh, adik-adik yang wis ngaji, sing wis napa niku mumpuni, sudah khatam Al-Qur'an, fasohannya pun bener, sudah mendapatkan sertifikatnya dari guru, wis diakoni. Ayo monggo melu nderek ngewangi momong mulang para santri. Paling tidak ayo monggo berjuanglah untuk diri kita sendiri oleh nguri-nguri menjaga Al-Qur'annya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ojo mandek oleh ngaji maca Al-Qur'an. Mudah-mudahan khususnya adik-adik TPI termasuk keluarganya lumeber kula panjenengan sedaya pikantuk ridhaning Gusti Allah dadi umat Kanjeng Nabi, besok pikantuk syafaatul Qur'an, syafaate Qur'an ning jero kubur supaya terbebas dari siksa kubur. Nalikane urip mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dari setiap huruf-hurufnya Al-Qur'an. Amin Allahumma. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama.
Menika dalam memakan hasil infak kagem TPQ mendapatkan 6.950.000 rupiah dalam jangka pinggir dados 7 juta kengko timbangane tak susui apa lah kan gak mungkin nyusuk loh berarti yo manyak meneh 7 juta 50 mungkin dadosaken manfaat barokah amin Allahumma amin ya rabbal alamin wonten lepatipun atur kawula ngapunten iki tasih mangke ditutup doa nggih doa kula langsung sekalian a'udzubillahi minasyaitonir rajim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala